Mbok siarni api-api begitu metu kon ngidoni. Maksudnya kita ojo diudoni. Yo kita tapuki tangan bersama-sama. Iya, tapuk tangan. Aku yo bintang tamu ra kajen belas. Iki lho kajen. Iya, keteran. Mbak. Nyapa, Mas? Bangku iso jintul. Kok iso jintul? Ya iki mau efek perosotan ning kolam renang, Mas. Kuwi jane bokong po lemak iso. Lah nyelorot. Iki keri ning dhuwur lho, Mas. Akhire modot to, Mas. Ya engko diterakne trek kok mburi madel. Takon ngomong ora usah malah jenggong ngono. Salam, mari ngono perkenalan, ngono lho. Iya. Maksud panggung ini penyakit tok. Aku iso watuk karepe ngomong ora oleh. Ben iki lho, ben iki gak kering. Kayak kesempatan aku tak salam dhisik. Oke. Onoen su. Lit-lit. Ngerti yo ngono tak kon munggah sore mau. Macak ya menit tak serampung. Apa kok gunane tanggap rene? Ya iya munggah bareng munggah mesu angel. Angel ngerti yang ngono ae dhewe tak beres. Kowe nyanyi sore mau we karo liya. Ima di blangkon iki beres wis. Munggah panggung iki sekutu sing rukun aja engkel-engkelan. Nek baru rak barang Pak Casin. Omong neh ora. Lah kon piye? Nek tak suwei raiku tenan lho. Eh aja disuwek tutup koran. Aku tak ngomong sik, Mas. Yo, kayak kesempatan aku tak ngomong sik. Aku. Aku nanti. Mana? Unda tadi ngomongnya ngayal. Waktu itu mengganggu-ganggu ngayal. Ancamannya harap ngomong loh. Waking ngengkel. Kenapa aku ya menang lah labemu. Kenapa sih suwek labemu lah rumah aku. Bocah aku nesu kat mau. Sing nyetret tuh awakmu dhewe. Eh Mbak Liti, salam perkenalan. Wih, lit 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 takon ngomong lit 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 nggak juga selesai lah sini ini jane ngerti sopan santun pora soto kromo pora sopan santun ademaning bangsa eh nek nek wong ngomong kuwi kowe kudu duweni sopan santun eh nggih ngerti pora nggih ngertos Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu. Monggo. Sopan santun ademaning bangsa. Siap. Bapak-bapak, ibu-ibu, monggo Mas. Sopan santun ademaning bangsa. Kula pinanggu. Monggo. Sopan santun ademaning bangsa. Nuwun sewu, Mbak Yu. Monggo. Sopan santun. Wis jare mau ora oleh ora oleh gudho. Iku sopan santun. Sopan santun wis kancan wis sopan. Pak Sugeng. Ya, nek ngendikan biasane ceramah pidato didampingi ben ketok wibawa. Oke. Mbah Lurah didampingi Pak RT, Pak Carik ben ketok wibawa. Awakmu Mudin. Nah, didampingi demit. Kowe dadi apa? Kowe iki dadi apa? Dadi apa? Ya aku wakile masyarakat kene. Wis, wis, ya. Bapak-bapak, ibu-ibu. Kula pinangka wakil golek panganan sak krokotan ae iki. Engko nek aku meteng. Jarene kon mepet, jare kon dampingi. Tak pas nih loh Isan. Mas Percil, Mas Kumpet. Ini jane ngerti pora tuh. Gereng, gereng, pulau sekolah ben ngerti toto kromo. Ngakui junjungan Mas. Ben aku jenengku dhuwur piantun kene ben ngerti. Abot kan. Aku ra usah mbok jujur. Rumangsa aku kok iso. Namanya siapa tuh Adik? Kalau boleh kenal. Iya Mas, ya. Kalau warga masyarakat sini kan ada yang tahu, ada yang belum. Iya. Maka dari itu saya datang ke sini ingin memperkenalkan
tapi kenalan dengan sebuah lagu. D minor. D minor. Tak kenal maka tak tampil. Lagu ini ya mas? Berulang-ulang kali. Lagu ini cak kaya lho. Sodik. Sing dinyanyi cak sodik. Gering. Bukan itu. Belakangan. Santri Pekok. Oh. Nadanya pakai santri pekok. Gendok deh. Iya. Berulang-ulang kali pernah ku katakan diri ini hanyalah seorang simpuan. Santri pekok. Santri pekok. Santri. Berulang-ulang kali teragukan kagak diriku hanyalah seorang biduan. Santri pekok, santri pekok, santri pekok. Ayo. Berulang-ulang kali. Iki loh jadi santri pekok. Coba. Aneh gitu, aneh. Kok aneh? Oh iya. Kenapa? Keganjel kelengkeng. Ngiliti nami kula asli. Terorereng awakku kuru. Teroret mergo kurang gizi. Terus dimiin. Kowe lanang apa wedok kok iso dimiin? Lanang apa wedok? Ya aku sosok ya lanang sosok wedok. Gantian miki ya, Mas. Tobat kapok lombok kadang lurus kadang menggo. Ayo. Tobat kapok lombok nek ku lurus nekmu menggo. Iki yo kok lanang. Cocok cengel. Wong iki ora mung bener tok, kadang-kadang yo kleru. Wis taun-taunan aku lulus dadi setan dasmu. Preman, preman. Tobat kapok lombok, kadang lurus, kadang menggok. Dadi wong wedok aja nganti ndodok, yang kowe ndodok. Teleponi kodok gung. Tak bacok ganggu kok marahi kok iso genduk genduk deno tri lulusan pondok pondok wis sopo to wis sopo to lha iya to ngene lho ngene lho genduk deno santri lulusan warahmatullahi wabarakatuh. Dari salah itu aja dijawab. Gak nyanyi aku, gak nyanyi. Isin aku, isin aku. Pacarku menang. Alah, alah. Pancene gendeng. Masih yo gendeng. Tapi bocah ganteng. Terus ngalih karo medenteng. Kula nang kok wedok terus iki. Aku sulit lho. Obat kapok lombok. Ora apal, ora apal. Kowe apal tenan apa ora? Iya, ya, Mas. Lah mrene lagu kuwi lho pacar apa?
pacar pacar biduan to. Bojo biduan. Ya kuwi. Ya iso pacar. Ya iya. Dhisik pacar terus dadi bojo. Oh iya. Ayo. Ayo. Tepat kepo. Kuwi. Biar ting kempas juga susu-susu. Bojo biduan lho. Bojo biduan. Sik. Anu sing. Oke. Bojo mungkul. Bojo biduan. Kowe opo? Bojo biduan. Pengen pondok. Kuwi mau lagu mau. Lah ngadane piye? Itu iki lho tak golek. Ya cok cengelmu iki. Kaya meh padha ten. Tutup. Opat kapok lombok. Aku duwe bojo biduan. Alah. Sing ndi to kuwi? Abote wong lanang yen duwe bojo cerewet ku lho. Abote wong lanang yen duwe bojo abote wong lanang yen duwe bojo biduan. Nah, ya kula. Iya, Mas. Iya ta? Iya. Lombok iki apa ta? Iki lho lagune ta. Ya cocok cengelmu malah iso. Eh, lagu kuwi harus digawe nyusuli kancane. Iya.